Jaranan, heh? Orang apa sih mergo ketimbang mereng kok? Mergo yang nyalahnya kancane. Pak De, suka ngundur. Wah, jian luar biasa sekali. Pripun? Wah, ini sangat luar biasa tamu undangan juga. Niki, bagi kadang kala sok tindingan orang di tinding, yes melabuh ni di sini. Orang kok iya? Loh, aku ki mau rasa dulu mah. Ayo rasa. Keserupan. Ngono kene sing jaranan kowe kok sing dadi. Lah iya mau bar nambani sampean terus keturunan balik meneh ya. Balik. Angger ora ketularan ireng nduk ora apa-apa wis ayo. Lanjut iki rek. Syukur bisa. Yo yo. Setelah ini kedok no sepuyur orangnya reme orang lah sepuyur ini ya cilek no sepuyurnya cilek no so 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 kor biso nyawang so kor biso nyawang pajak ini sih apik banget aku caping gunung dudu payung ceritane ini Mbah Gareng ya ini jenis capil kurang ini cagain tuh piye capil kurang nek cagake. Nek kaya nek cagake, Mas. Syukur, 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 syukur bisa nyawang. Endi to? Ola yo kulo gondelak. Delak. Lah ya anggar aku mengo gak digameli ra ditaboi. Jenenge pesenen deladuk. Lah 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 lah. Kurang ajar. Kak, kita tajak bareng Bali to. Lah kowe arep goceng sapa nek ora bareng e Kak? Oh iya ya mau tumpakne oke kok. Iki mestine ora tekan ora bareng. Ngono kae tekan kene arep blasuk kok, Nduk. Wak keling.
Niki sugeng rawuh riyen. Wah, jan luar biasa. Alah, sesama kelingki ora usah nyebut-nyebut ngono kuwi. Tegese wak kelingki wong sing dituwakne. Lho. Nek sing jenenge wong iki pasti paling tuwa lho. Kowe ngerti ana para sesepuhe ki lho. Kowe ngerti maksudnya kelingki jane maknane ngerti apa ora? Ora lho, Mas. Tak warai. Kel ki kudu dicekel apa sing dadi omongane, apa sing dadi tuntunane. Ling kuwi kudu eling. Apa sing diomongke, apa sing diweruhke kudu dieling-eling. Kuwi jenenge keling. Lho. Jajal, mau ki ndelok apa dieling-eling? Aku ya ndelok sing pokoke sing kelekel ki mau, Dok. Aja kok peh jeneng keling ki. Jeneng keling kok. Ireng kaya kene. Lho aku iya lho. Ngono kok ya rasa dudu kaya kene ngono rek. Lah iya. Yo. Syukur. Syukur bisa. Ba. Cik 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 ha. Sakno sakno. Kowe iki wong senengane nganu wong tuwek ngono lho. Lek kuat. Kebosen, kebosen pentile. Pentile kebosen. Kena coba bae. Disele patenono. Disele patenono. Kebosen. Pateni disele cah. Kebosen, pentile kebosen, Dok. Iki kenapa kebos bae? Pentile. Iya. Kebosen. Sak di pentile. Mas, kok guyu-guyu apa pengen digembos nih? Kowe aja nantang prahara. Lah nek Mas Beni pentilar mbok gembosi. Wis sing nyambut gawe sapa? Rumah sane.